Bibit mangrove yang dikembangkan kelompok masyarakat Dharma Muda Desa Mundu Pesisir Kecamatan Mundu Kabupaten Cirebon diakui duweni kualitas yang bagus. Ake jalukan sing teka sing ake daerah kanggo ngolihna bibit mangrove sing terus dikembangkan kelompok masyarakat Dharma Muda Desa Mundu Pesisir. Sing hasil dagangan bibit mangrove kelompok masyarakat Dharma Muda sing sekaligus pengurus kawasan wisata mangrove biasanya digunakan maning kanggo pelestarian hutan mangrove Mundu Pesisir. Omset sing dagangan bibit mangrove inggal taune bisa nyampe puluhan bahkan atusan juta rupiah. Kuntur lemas sing bagus gedik ngeruhi kondisi bibit mangrove. Kelompok masyarakat Dharma Muda sekian terus fokus kanggo upaya pelestarian kawasan hutan mangrove supaya terus berkembang lan ngejaga pantai sing abrasi. Muhammad Solihin, RCTV, Cirebon.